Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah as-salihah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahlil baiti tahirin. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa thumma ila hadrati jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin was sahabati wat tabi'in wal awliya'i wasyuhada'i was shalihin wal ulama il amilin wal musannifin wa jami'al malaikatil muqarrabin khususan ila sultanil auliya'i sayyidina Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa khususan ila Syekh Muhammad Bahauddin An-Naqsabandi wa khususan ila Syekh Zainuddin Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi qaddasallahu ruhahu wa nuru sudurihahu wa nafa'ana wal muslimin bi ulumi amin Allahumma amin. Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa thumma ila arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minati kafah. Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin Allahumma amin. Al-faslur rabi'u utawi fasal kang nomor 4 iku al-qalbu ati. Summa alaika nuli kari-kari netepano sira bi khifdihi ing jaga qalb wa islahihi lan bagusi qalb wa husnin nadhari lan baguse angen-angen fidzalika ing dalem perkarane qalb wa badlil majhudi lan nyerahake kekuatan. Fa innahu mongko sak temene qalb iku a'dhamu hadhil a'dha'i luwih agung-agunge iki pira-pira gauta. Apane khotoron kekuatirane wa aksaru halan luweh akeh-akeh a'dha apane asaron labete wa adaquha lan luweh lembut-lembute a'dha apane amron perkarane wa asyaquha lan luweh abot-abote a'dha apane islahan bagusine wa as'abuha lan luweh angel-angele a'dha apane halan tingkai. Pada hari ini kita sampai pada fasal yang keempat yaitu hati. Fasal yang keempat dari apa yang sudah disampaikan oleh al-musannif nggih menika Syekh Hujjatul Islam Syekh Abi Hamid
Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Rumiyin didhawuhaken, beliau mengatakan bahwa man arada ayyat taqiyallaha fal yura'il a'dha al khamsah fa innahu al usul. Beliau Syekh Imam Ghazali dawuh bahwa kalau kalian ingin bertakwa kepada Allah, takut kepada Allah, lek sampean pengen iso wedi nang Gusti Allah, iso takwa ning Gusti Allah, kanthi takwa sing temenanan, fal yura'il a'dha al khamsah, maka hendaknya kalian menjaga 5 organ tubuh. Fa innahunna al usul, karena 5 organ niki merupakan pokok dari semua organ yang lain. 5 organ itu yang pertama al-ainu, mata. Yang kedua al-udhunu, telinga. Mata sudah diterangkan, telinga juga sudah selesai, lisan yang ketiga ya sudah dikaji, dan yang sekarang keempat adalah al-qalbu, hati. Maka hendaknya kalian wajib, bukan hendaknya, tapi wajib kita itu menjaga hati. Kemudian berbuat sesuatu untuk supaya hati kita itu tetap baik. Wa husnin nazar, dan kita harus mempunyai angan-angan yang baik di dalam perkaranya hati. Bagaimana supaya hati ini tetap bisa baik. Jadi angen-angen piye hati ini kita itu supaya ngawasilah, kita selalu mengawasi supaya hati kita tetap baik. Jadi summa alaika bi khifdhihi wa islahihi wa husnin nadhar fi dzalik. Bahkan wa badlil majhudi, menyerahkan segala kekuatan kita untuk menjaga hati ini supaya hati ini tetap baik, dan supaya kita itu selalu mengawasi hati ini dengan segala kekuatan supaya hati ini tetap baik. Fa innahu a'dhamu hadhil a'dha, karena hati ini adalah anggota badan yang terpenting, anggota badan yang paling agung, yang paling istimewa dibanding dengan organ-organ yang lain. Bahkan a'dhamu hadhil a'dha khataran, organ tubuh yang paling mengkhawatirkan niku hati. Wa aksaruha asaron, jadi khawatir mergo ati niku molak-malik, esok A sore B. Mula wong Jawa kandha niku esok tahu sore tempe, ya, karena seringnya hati niku lepas dari kendali. Wong kadang-kadang lagi bar diomongi ngoten mawon pun maleh maneh, pun maleh maneh. Niku hati mula mengkhawatirkan sangat hati ini. Wa aksaruha asaran, terpaling banyak bekasnya, sesuatu yang membekas dalam hati. Sidik-sidik labet ning hati. Bar omongan ngono terus bengi ra iso turu. Sing diomongno wong mau mlebu ning jero ati, ora iso turu. Mergo atine ijik membekas apa yang dibicarakan atau membekas sesuatu yang dilihat. Bar weruh napa atine terus melabet ning jero ati, membekas di dalam hati. Mula akeh banget labete hati niku. Wa adaqquha amran, dan perkaranya sangat lembut sekali. Ini hati, tak terasa kadang hati niku cok ngremeng napa nggih. Mangkane ghibah niki juga tidak boleh. Dulu waktu turun ayat, bahkan ketika Rasulullah dapat kabar dari malaikat Jibril, ada 2 dari Al-Quran yang ayat-ayat itu merupakan ayat-ayat istimewa. Yang pertama adalah Al-Fatihah. Maka dengan ayat-ayat yang istimewa itu Allah akan mengabulkan berbagai macam doa.
Makanya kalau kemarin nih gini YouTube ada salah satu ustadz mencari dalilnya membaca surat Al-Fatihah. Loh, sebetulnya di Muslim juga ada, yaitu keterangan ketika Malaikat Jibril memberi kabar kepada Rasulullah itu ada 2 ayat, 2 surat di mana Allah akan mengabulkan doa-doamu ketika itu kau baca. 2 ayat itu, 2 surat itu sangat istimewa. Yang pertama Al-Fatihah dan yang kedua adalah akhir surat Al-Baqarah. Tapi di dalam surat itu, di dalam ayat itu ada dawuh saking Allah Ta'ala, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Di situ dikatakan seandainya kau perlihatkan, misalkan sesuatu itu kau ucapkan atau kau perlihatkan dengan tindakan, au tukhfuhu, atau kau simpan dalam hatimu, atau kau simpan dalam hatimu sesuatu itu, maka yuhasibkum bihillah, kelak di hadapan Allah itu akan dihisab semua. Wah, niki sahabat pada bingung, matur datang Kanjeng Nabi, ya Kanjeng Nabi, wah ndak kuat kalau seperti itu. Karena hati niki masya Allah wis dijogo-jogo niku, lesan dijogo, mripat dijogo, ati niku ndlurup karepe dhewe. Weruh wong ngoten niku lesan dijogo meneng gak sah ngomong iso. Mripat gak usah ndelok saged, tangan ojo nyekel saged, tapi ati niki masya Allah niki karepe dhewe, mlaku karepe dhewe. Lah nek carane ngene besok dihisab kabeh tekan atine, waduh, tidak ada yang selamat kita niki Kanjeng Nabi. Terus pundi sami nangis nih sahabat. Makanya terus onten terusan ayat, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memaksa kalian untuk berbuat apapun lah. Tapi semua itu tergantung pada kekuatanmu. Ya saisone sampean lah, ora dipaksa kudu ngene kudu ngene. Ya mangkane teng mriku kan ana dawuh fa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Dadi kadang wong ning donya ketoke ngalim, ketoke saleh, tapi ternyata Gusti Allah niku mirsani atine. Atine welek. Nah niki lho kok ning akhirat ternyata kesiksa. Seperti itu. Ketoke jabone welek, ternyata atine saleh. Makanya fa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Tinggi sak kuwate lah kita niku ya ora kok terus wah sak kuwate. Dadi kathah dawuh ittaqullaha mastata'tum. Pokoke wedi Gusti Allah sepanjang kamu kuwasa. Wis sak kuat-kuatmu, kowe kuatmu piye? Ngoten, takwamu kuatmu sepira. Jadi tidak ada pemaksaan kita harus koyok sahabat. Wonten sahabat Utsman, salate sewengi mung 2 rakaat. Nah iku aku kuat sewengi mok 2 rakaat. Ternyata 2 rakaat itu khatam Quran. Nah iku sing ora kuat. Nah, mosok sampean kon iso plek kaya sahabat Umar, wong Qur'ane mawon ora hafal kok. Lho ngoten. Sing hafal mawon ya urung karuan kok. Atau kita dituntut seperti sahabat Abu Bakar. Ikhlasnya totalitas. Sampai dikatakan as-siddiq. Kon sedekah, muni sedekah, ya ampun kabeh. Kata omahe barang sedekahna sak sembarang kalire sedekah, turun masjid. Lho, kon iso kon ngoten niku ya ora kuat. Ya ora tingkatane kita lah ora kuat nek kon ngoten niku. Terus kon kaya sahabat sinten malih ya ora persis ora kudu persis. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak menuntut sampean semua itu harus seperti ini, tidak.
ya sesuai dengan kemampuan lah, kemampuannya sampean sepiro. Tapi ngoten besok swargane ya sepiro kan ngoten nggih. Swargane ya piro aja terus nuntute padha lah wong beda ubudiyah ya. Ya tetap jaluk tulung nak wis bar ibadah wis bar nglakoni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nanti nyembah sik, ngibadah sik, mangawula sik lagi njaluk tulung. Itu bentuk tembung ikhtiar dan tawakal. Jadi memang hati niku paling gede kekhawatirannya, paling okeh labete, paling lembut perkarane. Bahkan wa asyaqquha islahat, paling wangel, paling abot gawe apik ning ati niku paling abot. Ati kon iso husnudzon niku wangel. Nak sekedar lesane husnudzon insyaallah nggih kathah sing saged. Ati husnudzon ngoten niku lho. Ana berita dek ngoten niku, berita ning jero ning gene tulisan apa, ning tulisan HP apa, ning gene TV. Akhir-akhir ini kecenderungan suudzon. Nah ngoten niku ning ati. Tek ya sik mau terus metune suudzon. Kon gawe hati supaya iso husnudzon, waduh angel. Padahal datang hadis disebutake Allah Ta'ala tergantung penyanane wong. Ngoten. Kita niku sok kadang-kadang ya elek penyono nalikane nampa musibah ya kadang-kadang elek penyono. Kurang apane aku kadang ngoten. Wa as'abuha halan. Ati niku paling angel rumat-rumatane. Niku hati. Mulane Kiai Musonef dawuh wa adzkuru lan nuturake sapa ingsun, bakal nuturake sapa ingsun fihi ing dalem masalah al-qalbu khamsata usulin ing 5 pira-pira pokok mukniatin kang napa niku kang legokake utawa kang maremake. Mula kanggo ngadepi ati niki Kiai Musonef dawuh bakal tak terangake ana 5 pokok sing bisa maremake ati, bisa nglegakake kita kanggo ngadepi ati niki. Al aslul awwalu utawi pokok sing pertama iku qauluhu ta'ala, dawuh Gusti Allah Ta'ala dawuh ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis suduru. Ya'lamu ngudaneni sapa Allah kha'inatal a'yuni ing cidrane ing berhianate pira-pira mripat. Wa malan barang tukhfi kang nyamarake ing ma apa asuduru pira-pira ati. 5 pokok niku sing pertama Syekhul Islam dawuh sesuai karo dawuh Allah Ta'ala. Allah niku dawuh ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Allah itu tahu mata yang berkhianat. Mripat kita nih kata ndinglok ning pendelik nglirak-nglirik ngono iku Gusti Allah pirsa mbek wong ra roh ning Gusti Allah pirsa. Mata yang berkhianat. Wa ma tukhfis sudur, dan pengkhianatan yang disimpan dalam hati atau apapun yang tersimpan dalam hati. Jadi sing wong mau batin mawon ya, entah itu kebaikan atau kejelekan. Nah, niki diatofno ning ngarep niku pengkhianatan yang disimpan dalam hati. Ketoke njobone mesam-mesem matine gresula grundel macam-macam. Allah paham. Dan itu ning akhir surat Al-Baqarah tersebut kelak mendapatkan hisab. Kelak semuanya akan dihisab. Nggih nak wong mukmin insyaallah nggih. Ya. Niku dosa karo Gusti Allah ya. Insyaallah di ngapura. Ngaten kathah njaluk ngapura nek Gusti Allah. Dadi ora digawe abot-abot lah. Wong Allah dhewe nggih dawuh la yukallifullahu nafsan illa wus'aha.
Ya Allah tidak membebani hambanya kecuali sesuai dengan kemampuannya. Wa qauluhu ta'ala, lan dawi Allah Ta'ala sing kedua, wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku ya'lamu ngudaneni sapa Allah ma ing barang fi qulubikum kang tetep ing dalem ati sira kabeh. Dan sesuai yang disampaikan Allah yang kedua, bahwa Allah tahu semua apa yang ada dalam hati kalian. Allah tahu semua. Jadi kanggo ngadepi supaya kita iling, Allah betul-betul paham dengan apa yang ada dalam hati kita. Wa qauluhu ta'ala, lan dawi Allah Ta'ala sing ketiga, innahu saat temene Allah, innahu alimum bidzatis sudur. Innahu saat temene Allah iku alimun, zat kang udaneni mirsani bidzatis suduri, kelawan pira-pira perkara kang kelawan perkara kang duweni ati. Allah tahu semua yang ada dalam hati kita. Pokoknya apa sing duweni ati, atine dipirsani Gusti Allah. Zakarahu, wis nuturake sapa Allah ing alqalbu, wa karrara lan bolan baleni sapa Allah dzikrahu ing oleh nuturake alqalbu fil Qur'ani ing dalem Al-Qur'an. Fakafa mongko cukup, so merasa cukup apa bittila'il alimi kelawan oleh ningali al-alimi dat kang ngudanani al-khabiri kang maha waspada, apane takhdziron oleh meden-medeni, wa tahdidan lan oleh tegese meden-medeni lil khawasi maring pira-pira wong kang khusus minal ibadi, nyatane pira-pira kawula. Li'annal muamalata krana sak temene mergauli utawa ibadah sesrawungan ma'alamil ghuyubi sartane zat kang mirsani pira-pira perkara kang samar iku khotorun, merupakan kekhawatiran, khotirun kang banget nguwatirake. Mula fangdur mongko angen-angena sira, waspada sira madha ing apa ya'lamu kang mirsani sapa Allah mingkol bika saking ati sira. Kemudian dikatakan lagi oleh Syekhul Islam Al-Ghazali, pirang-pirang kathah sanget nggih. Di antara ada tadi disebutkan 3 ayat yang menjelaskan berkaitan dengan hati, bahwa Allah betul-betul melihat hati kita, pergerakan hati kita yang kita simpan dalam hati. Lah ngoten niku sebenarnya boten namung 3, teng Quran niku kuatah sangat. Ingkang Gusti Allah niku nuduhna kula panjenengan lewat ayate, wong memang Al-Qur'an niku dzalikal kitabul la raiba fi niku hudal lil muttaqin. Jadi apa yang disampaikan Allah dalam Al-Quran itu tidak ada keraguan lagi, dan memang itu petunjuk kanggone wong sing takwa. Muk kula jenengan golongan mutakin ta mboten? Nah memang golongan mutakin ya betul-betul kita akan mengikut, kita merasa dapat petunjuk. Tapi nak mboten mutakin ya cukup Quran digawe bacaan ngoten tok, tanpa ada rasa getaran atau ketertarikan atau rasa khauf, takut atau harapan, tidak ada. Padahal Al-Quran merupakan hidayah, petunjuk, hudan kanggone wong sing takwa. Lah di sana Allah Ta'ala niku menyebut berkaitan dengan hati niku tidak 1-2 kali, berkali-kali Allah menyebutkan tentang wajib. Intinya Allah perso banget lah kelawan hatimu sehingga kita merasa wajib menjaga hati ini. Ngoten ku kuatah. Bahkan wa karrara dzikrau bulan baleni di bulan baleni dening Allah teng Quran niku. Lah ngoten niku kanggone wong-wong sing khusus minal ibad, saking kawula-kawulane Allah sing wong-wong khusus. Siapa itu orang khusus? Ya wong-wong mutakin tersebut. Mereka akan merasa cukup dengan dia mendapatkan hidayah berupa Al-Quran tersebut, berupa ayat tersebut. Dia ini paham, nek Allah mirsani,
Allah ngawasi hati kita. Dengan ayat-ayat itu mereka sudah merasa cukup akan ketakutannya. Takut dengan Allah. Aku gek engko hati. Piye? Allah pirsa. Lesanku A, hatiku B lah. Wedi nek wong Allah pirsa. Itu orang-orang khusus. Dia merasa cukup dengan itu. Nah, kita ya sambil lalu penting iku ngaji ngono tok memahami. Nah, tapi orang-orang khas, ya orang-orang muttaqin, dia betul-betul merasa takut. Kenapa? Li'annal mu'amalata ma'allamil ghuyub khatirun. Seserawungan bergaul bersama zat yang mengetahui sesuatu yang samar. Seserawungan karo Allah sing ngerti perkara sing ning jero ati. Sesuatu yang tidak terlihat. Wah, itu betul-betul gawat niku. Sampean duwe kanca, kancane sampean niki ngertinan. Oh, ngertinan ngoten mawon, diapusi ngerti, pipi ngerti, mukasyafah misalnya. Sampean sowan ngene wong alim, nggih, alim banget alime sampai kiambake niku mukasyafah, ngerti. Mbek Gusti Allah dikai kabar. Sehingga wong Jawa ngarani ngerti sadurunge winarah. Wah, sampean mlebu rono wis hati-hati. Ning jaba wis nata niat. Wah, engko aku nak diolok-olok dan lain sebagainya. Makanya waspada. Wong seserawungan karo wong sing ngerti sadurunge winarah. Wah, iku gawat niku. Soale sampean iso dilokno tok leh. Nah, ngaten. Nah niki seserawungan karo Gusti Allah, zat sing ngerti apa kabeh sing ana ning jero ati kita. Mestine wong ngoten niku wedi tenan. Lah Gusti Allah ora mok ndelok pucuke lambeku kok. Gusti Allah ki ndelok obahe atiku. Lah atiku ki molak-malik ngene iki piye? Mula fangdzur madza ya'lamu min qalbika. Waspadalah terhadap apa yang ketika Allah tahu kondisi hatimu. Waspadalah dengan hatimu yang Allah pirsa dengan hatimu tersebut. Jangan sampai hatimu iku ndadekno gelone Gusti Allah. Oh, ngaten. Niku sing pertama, pokok yang pertama. Bahwa Allah niku pirsa tenanan hatimu, betul-betul pirsa, mula kowe waspadalah dengan apa yang ada dalam hati karena Allah melihat itu. Selalu dijaga atine. Al aslu tsani utawi pokok kang kaping pindho iku qaulu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha sa'tamene Gusti Allah taala iku la yangdur. Ora ningali sapa Allah ila suwarikum maring pira-pira praupan sira kabeh wa absyarikum lan pira-pira dedeg piatek sira kabeh. Wa inna ma yang durulan angin pestine mirsani sapa Allah ila qulubikum maring pira-pira ati sira kabeh. Nah, sing kedua niki disandarkan pada apa yang disampaikan Rasulullah. Rasulullah niku bersabda bahwa Allah itu tidak hanya melihat wajahmu, tidak hanya melihat bodimu, tapi Allah Ta'ala melihat hatimu. Nah niki Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Fal qalbu mongko utawi ati idzan ing dalem nalikane arafta hadzal hadis jenengan wis ngerti hadis mau, hadis Rasulullah, nalikane jenengan wis ngerti bahwa wis ngerti hadis sing disebutno mau bahwa Allah Ta'ala tidak hanya melihat casingnya saja, tapi Allah juga melihat hatinya seseorang. Setelah jenengan memahami itu, maka ketahuilah bahwa hati itu maudhi'u nadhri rabbil alamina, panggonan ningalane zat kang mengerani sekabehane alam. Faya ajaban, mongko aduh gawok temenan. Miman saking wong yahtamu kang memperhatikan sapa man biwajhi
kelawan wajah iman. Alladzi huwa kang utawi wajah iku maudhi'u nadharil khalqi, panggonan ningalane makhluk. Fayaghsiluhu mongko masui sapa man ing wajah. Wa yunadzifuhu lan bersihake sapa man ing wajah minal aqdzari saking pira-pira reget wal adnasi lan pira-pira tegese reget. Wa yuzayyinuhu lan maes-maesi sapa man ing wajah bima kelawan gebarang amkanahu kang kongang sapa man ing man. Tujuane li Allah yaqtali'a supaya ora ningali sapa makhlukun makhluk fihi ing dalem wajah mau ala aibin ing atase cacat. Ning walayah tamu lan ora gelem merhatekno sapa man biqalbihi ing atine man alladzi huwa kang utawi qalbun iku maudhi'u nadhari rabbil alamina nggon panggonane ningalane Allah zat kang mengerani ing sekabehane alam. Fayutahhirahu mongko dadi sebabe nyuceni sapa man ing qalbun wa yuzayyinahu lan dadi sebabe mes-mesi sapa man ing qalb wa yutayyibahu lan napa mangen-mangeni sapa man ing qalb kaila yaqtali'a supaya ora ningali sapa ar-rabbu pangeran jalla jalaluh ala danasin ing atase reget fihi ing dalem qalb wa syainin lan cela wa afatin lan pancabaya wa aibin lan cacat. Bal yuhmiluhu balik ngumbar sapa man ing qalb mau bi fadhaiha hale pira-pira perkara kang kaweleh-weleh wa aqdarin lan pira-pira reget wa qabaiha lan pira-pira perkara kang Allah. Lalau itola alamun ningali sapa al khalqu makhluk ala wahidin ing atase kang siji minha kang tetep saking fadhaih aqdar qabaih ya lahajaruhu mongko yakti padha ninggal sapa khalqun ing man wa tabarru lan padha lebaran sapa khalqun ing man minhu saking man wa taraduhu lan padha nolak sapa khalqun ing man. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku al musta'anu zat kang tetsuwune pitulung. Lah kaitane karo napa sing dijampekno Kanjeng Nabi, nek Kanjeng Nabi dawuh Allah niku ora mok ndelok-ndelok zahirmu tok, ora ndelok kesengmu tok. Allah iku ndelok atimu. Nah, nek sampean paham hadis itu, maka sampean harus tahu bahwa hati niku panggonane Gusti Allah ningali. Jadi Allah ningali niku ya atimu iku. Jadi sampean kudu paham nek atimu panggonane Allah mirsani. Allah mirsani nggon ati niku. Mula gumun temenan nek ana wong sing muk merhatekno wajahe tok. Walah, nek ngopeni wajah, ngrumati wajah niku masyaallah. Ya memang betul. Yang namanya wajah niku maudhi'un nadharil khalqi. Panggonan ningalane menungso. Wong delok niku ya wajahe. Sampeyan cerita karo kancane. Piye cewek sing di khitbahno mau. Wah, mantep. Ya iku mergo sing mbok delok wajahe. Wah, mantep. Mantep tenan. Irunge mancung mripate blolok-blolok. Wah, bathuke nonong. Wah, macam-macam sing mbok sampekno niku. Iku mergo kowe ndelok wajahe. Ya memang nggih wajah niku panggonan delokane wong. Sehingga terus wajah niku dibaso. Sabune khusus. Sabun sing sak nggawonan pira ngomben minggu perawatan digosok mang juta. Wa yunadzifuhu diresiki. Minal aqdar reget-reget diresiki wal adnas. Bar ngono wa yuzayyinuhu wah dihias wedake pira niku
wedak dasar, wedak kedua, ketiga, empat, pirang-pirang. Terus irung digawe mancung, idep mawon disambung. Alis niku ora puas, sambung dhewe. Ketoke disambung kurang gathuk, kerok digambar kaya buntut kala jengking jentit ngeten nika. Nah niki menungso. Dibuat semacam itu. Niki wajah, karena memang wajah panggonan dideloki menungso. Wah, teh menghias luar biasa. Mula gumunna temenan ndekne. Pokoke bima amkanahu. Semampu dia menghias wajah. Aja sampai ana tukul kok siji-siji. Oh, ngaten andeng-andeng ketoke kok ngalang-alangi, wis bila perlu dicutik. Ketoke kurang pantes iki pantese nak ditambah andeng-andeng ning pucuk irung kae. Pokoknya bagaimana caranya menghias muka. Duit berah ya perawatan, ranti duit rawat dhewe. Nah ngaten iki kok pokoknya angger wajah temenanan. Gumun delok wong-wong ngono. Niatane ya li alla yatali mahlukun fi ala aibin, supaya orang itu tidak tahu cacatnya dia. Nak saiki delok ning gone HP ini kok. Wah, pertama ayu. Bojone turu terus ndekne raup ngoten bloko selak ra betah. Rupane jebulane malah wah, esuk bojone tangi dhisik esuke langsung mangkat ning KUA njaluk pegatan. Rupane ra padha ndingi. Ternyata wedak niku iso gawe apike wong. Sakpure, semampu-mampunya dia itu merawat wajah. Wah, perawatan. Kena srengenge moh. Kena sembarang kalir moh. Niku nak wajah temenanan teh ing rumah. Padahal iku mau delokan menungso tok. Delokane makhluk. Ya menungso karo jin. Menungso karo jin. Wedhus ya weruh ning ra semangat. Menungso karo jin tok. Karepe ben roh wong niku gak roh aibe. Wala yahtammu biqalbihi. Malah ndekne melupakan dengan hatinya, wis gak gelem ngrumat, gak gelem niki ngeragati, ora gelem gatekno memperhatikan hatinya, tidak raine tok. Ndekne lali bahwa hati niku maudhi'u nadhari rabbil alamin. Ati niku nggon didelok dening Gusti Allah, panggonan sing didelok dening Allah zat kang mengerani sekabehane alam. Mulane nak ndekne kok gelem merhatekno ati, tentu fayutahhirahu. Ndekne mesti nyuceni atine mau saking reget. Regete ati niku ya dosa. Napa mawon bentuke regete ati? Ya ana hasud, ya ana ghibah, ya ana kadzab, ya ana takabur. Nah, ngoten niku sedaya niku regetane ati. Nak ndekne eling nak ati iki mau ancen dideloki Gusti Allah mesti ndadekno ndekne sregep ngresiki. Bahkan wa yuzayyinahu, atine dihias. Dihias ngangge napa? Zikir nang Gusti Allah. Dihias dengan zikir nang Gusti Allah. Eling kegaweane Allah. Eling kaapiane Gusti Allah. Selama ini kan Gusti Allah niku apik ira karu-karuan. Mboten enten koh Allah nih koh sithik-sithik. Lho, niki Allah Ta'ala. Mula ketika dia menghias hati, artinya dia sedang mengingat kebaikan-kebaikane Allah. Terus pamane ana elek sing ditemokno, sak temene sing elek iku awake dhewe. Ora kok Gusti Allah wa mallahu yuridu dzulman lil ibad. Allah itu tidak pernah menganiaya hambanya, itu tidak pernah. Lah ku wis salat, wis ngibadah, wis ngene wis ngono kok ijeh ngene wae lho. Gusti Allah iku nyoba liya beluakum ayyukum ahsanu amal. Gusti Allah mau pengen roh apikmu sepira. Tak kei coba bojomu tak gawe apik, bojomu tak gawe elek, ngeten niku. Wong wedok dicoba. Mula nak wong wedok ngerti, wong lanang ngerti.
ternyata wong lanang niku matine iso dadi mati syahid kaya wong mati perang jihad fisabilillah. Karena saat meninggal istrinya merasa bahagia saat mempunyai suami dia. Tapi pas meninggal orang bahagia. Ya, maksudnya dia meninggal itu istrinya itu tidak sakit hati dengan suaminya. Maka dia bisa meninggal dengan posisi akan jihad fisabilillah. Wong wedok nggih ngoten, ayyuma mra'atin matat. Ketika ada wanita meninggal, walaha ridho zaujiyah, dan dia mendapatkan ridho dari suaminya, maka wajabat alaihal jannah, dia wajib masuk surga. Maka wong wedok niku menjadi target nopo yang paling utama, sesuatu yang menjadikan orang wanita itu sabar mempunyai suami karena dia itu punya target. Targetnya wong wedok niku sing paling utama. Jadi niku nak iso mati dengan mendapatkan ridho suami. Oh niki luar biasa. Karena ternyata suami niki bisa dijadikan sebagai tameng neraka. Karena kaya mulane nggih pemene ana wong wedok lek gak diragati, lek gak di nafakoi, ngoten niku jane ya nak betah luar biasa. Karena sesungguhnya itu masih sekunder. Masih sekunder. Maka yang paling primer, yang paling utama itu punya suami itu sebetulnya kalau bisa suami itu dijadikan tameng nerakanya, yaitu mati posisi suami ridho. Itu adalah sesuatu yang paling primer dibanding dengan nafkahnya suami atau yang lain-lain itu. Karena itu masih sekunder. Apalagi cuma rumah bagus itu tersier banget. Jadi yang paling utama nih, begitu pula suami. Bagaimana bisa meninggal dunia dengan mempunyai istri yang merasa bahagia menjadi istrinya. Nah, ngaten. Saat dia masih menjadi istrinya itu dia merasa bahagia. Nah, maka suami dapat nilai jihad fisabilillah. Mungkane ngoten. Wong lanang nek iso aja mati sadurung, aja mati nek sing wedok durung duwe ati sing bahagia. Mulane keteke kok sing wedok mati ya nikah maneh sampai kowe iku duwe bojo, kowe mati bojomu hatine bahagia. Oh ngoten. Lah wong wedok ya ngono, aja mati dhisik nek urung duwe bojo nek. Oh ngoten. Dadi sampai kowe mati ku bojomu duweni ati sing ridho. Mulane kawina dalam rangka nikah niku mboten kok karena ben ana sing ngancani, ben elah wong ana sing ngancani bakal mati kok. Tapi yang paling primer adalah ketika engkau mati, suamimu dalam ridhonya. Kamu dalam ridhonya suamimu. Wah, itu suamimu kau jadikan sebagai tameng neraka. Lho ngoten. Jadi tameng neraka ini kan sesuatu yang sangat penting dibutuhkan kelak. Nah, terima nafkah ya padha iso goleke ngoten mawon. Nah ning ya dadi wong lanang iki mau. Aja nganti bojomu ora bahagia. Ngoten. Ben iso mati jihad fisabilillah. Ngoten. Mulane perlu takok-takokan. Kowe wis bahagia ta durung dadi bojoku, Dik? Montore ra teko-teko kon bahagia tekon. Ngoten niku pripun. Nah, sing wedok ya takok sing lanang, sampean pun ridho napa dereng kalih kula? Ya wis pirang persen? Ya iki ya gek 5%. Lho, waduh men. Pijeti ya, mijeti, bar mijeti pun pirang persen niku? 20%. Wah, munggahe dhuwur. Nah, sing liyane mbah, sepirane iso sampai 100%. Lho, ngoten wong niku wonten sing mikir akhirat niku sampai ngoten, meh turu ngoten niku do takok-takokan. Kowe wis bahagia ta durung dadi bojoku?
Nah, sing wedok nggih ngoten jenengan pun ridho napa dereng kalih kawula. Sehingga meninggal itu sama-sama punya posisi di surganya Allah Ta'ala. Jadi ini wau. Sing kedua niku wau, karena berdasarkan napa sing disampaikan Rasulullah sehingga kita niku hati-hati banget. Njogo ati, ngrekso ati, bakas maes-maesi ati. Maes-maesi ati. Wa yutayyibahu, bahkan kita niku mangen-mangeni hati. Maka wangikanlah hatimu dengan banyak berzikir kepada Allah. Kaila yattali al-rabbu jalla jalaluh ala danasin fih, supaya Allah jalla jalaluh niku mboten mirsani ana reget ning atimu. Istighfar banyak, istighfar banyak. Sing akeh le istighfar supaya ati niki ora ketok ana regete lamun dipirsani Allah Ta'ala. Wa syainin, lan supaya ora ana cacate. Wa afaten, lan supaya ora ana afat, ora ana pancabaya. Wa aibin, lan ora ana cacate. Bal yuhmiluhu bi fadhaiha wa aqdarin wa qabaiha. Ning akeh-akeh wong malah do ngembar dijarno ngoten mawon. Sehingga atine niku masyaallah nggih. Kathah sing dadekno kita kaweleh-weleh. Kathah regete. Banyak sesuatu yang jelek dalam hati. Sing rasani, sing mitnah, sing ghibah, sing berprasangka jelek, don-don jelek, malah do diingu ning jero ati. Niki sing kadang kita tidak memperhatikan, hanya fisik saja. Nggih. Hanya fisik saja. Kita itu kadang ngoten, jenggote mawon sing ketok. Ya. Jubahe masyaallah. Nggih. Kadang batuke sing dingge piye. Hanya secara fisik mawon. La yang dzurullah ila suwarikum wa jasadikum. Allah tidak hanya melihat casing kamu. Nggih. Tidak hanya melihat itu. La yang dzurullah ila suwarikum wa absyarikum. Orang delok casing itu. Wa innama yang dzuru ila qulubikum, ati sing ditingali. Kalau kadang-kadang Masya Allah, secara fisik niku islami sangat. Islami sangat. Tapi teriakan yang selalu takbir diselingi dengan syatimah, pisuh-pisuan. Wah, hamiyah, panas hati. Akhirnya namimah juga mengadu domba. Berbingkai muslim, berbaju muslim, berlesan muslim, subhanallah, astagfirullah. Tapi di sela-sela itu banyak ghibah, banyak fitnah, tidak segan-segan menghibah, tidak segan-segan misuh. Waduh, an-namimah wasyatimah finnar, an-namimah wasyatimah wal hamiyah finnar, la yajtami'na fi sadril mu'minin, fi suduril mu'minin. Namimah mengadu domba, syatimah mencela, memaki, hamiyah loro hati, panas hatine. Tiga sifat itu akan berdomisili di neraka, menjadi isinya neraka. La yajtami'na fi suduril mu'minin. Tiga sifat itu tidak pernah berkumpul di dalam hatinya orang mukmin. Nah, akhir-akhir ini banyak seperti itu. Ya. Jadi kadang-kadang malah memalukan. Allah padahal melihat ininya, hatinya. Hati ini suudon mawon. Nah, seperti itu. Mulung gumun ke tenan faya ajaban. Memang yahtammu biwajih. Wong sing ngupeni lahire sarasan. Lau ittala'al khalqu ala wahidin minha lahajaruhu wa tabarra'u minhu wa taruduhu. Jadi seandainya saja
wong makhluk melihat adanya kejelekan-kejelekan dalam hati kita, tentu mereka akan pergi meninggalkan sampean dan mereka akan mengatakan putus hubungan. Dah wis ngoten. Lho kok sampean kanca plek sing sering sampean jak omongan jak jagong macam-macam curhat. Lho kok sampean ngerti di dalam hatinya ada busuk, ada kebusukan dalam hatinya. Karo sampean ternyata dia punya niat jahat, atau karo sampean dekne ora iso menjaga kehormatannya sampean. Misalkan dekne di hati elek karo sampean wae melayu meninggalkan dia. Dan sampean wis mutus mah aku neh kancanan becak. Dia mencederai saya. Lho, ketoke apik jebule batine elek. Sampean kok dikeki ngerti tentu sampean melayu kok. Lah iki dos pundi nek Gusti Allah kados ngoten. Dohire ketoke sampean apik, tapi wong Gusti Allah sing dipirsani, atine ternyata atine sampean gak apik karo Gusti Allah. Kadang-kadang ngeten lesane ngucapno istighfar njaluk ngapura atine alah ngono ae kok. Kadang-kadang seperti itu. Secara lahir ketoke dos pundi tapi atine mengingkari. Lah padahal Allah tahu semua itu. Aduh, mulane ati niku Masya Allah nggih. Klebon elek sithik ngono dos pundi. Mulane tenggene tafsir Al-Baghdadi. Ada satu kisah. Seorang raja tapi zalim sangat. Namanya bin Yusuf, anaknya Pak Yusuf cara ini. Bin Yusuf. Nama ini asli itu Supek. Jadi dia itu seorang raja besar sekali di daerah Irak sana. Lah tenggene Irak niku lah wonten kota Baghdad. Jadi ada salah satu provinsi, setiap pemimpin yang dipilih oleh bin Yusuf tadi menjadi gubernur di situ niku ndak lama mesti kena musibah terus berganti. Nanti ndak lama kena musibah lagi, berganti lagi, ndak lama kena musibah lagi. Akhirnya bin Yusuf niki mikir, kenapa ya pemimpin angger tak pikir tak dekek ning ngene kono kok dak tahu suwe. Lah bin Yusuf niku duwe kegemaran membunuh orang. Dia tuh sukanya membunuh orang, mengalirkan darah. Zalim sangat. Nah, terus setiap pemimpin yang ditunjuk di Baghdad selalu tidak lama karena kena musibah. Karena penduduk Baghdad saat itu orang-orangnya soleh, akram. Sehingga ketika berdoa langit langsung bergetar, terbuka, dan Allah langsung mengabulkan seketika. Makanya setiap gubernur yang dipilih oleh bin Yusuf dan ba'da dilantik niki masyarakat Baghdad tidak suka dengan pemimpin yang dipilih oleh bin Yusuf tadi, terus berdoa. Setelah berdoa langit terbuka dan Allah mengabulkan, pasti ada musibah dan nanti berganti lagi. Akhirnya bin Yusuf mikir, wah piye carane pemimpin-pemimpin sing tak pilih ning kono iki supaya bisa suwe. Akhirnya dia menemukan ide. Dia tahu kalau di Baghdad itu banyak orang soleh, sehingga doanya mesti mujabah, mesti ijabah. Dan pemimpin yang dia pilih tidak akan bertahan lama, karena yang di hadapan mereka itu pemimpin yang soleh juga. Lah di sini kalau yang mimpin itu orang dolim, biasanya yang dipimpin juga, yang dipilih juga ya yang seide dengan dia kan tentu. Nah, pamane bupati milih kepala dinas ya kepala dinas sing iso golekno aku. Enggak seperti itu. Sing iso golekno aku. Kowe ra iso golekno aku, sesuk tak ganti sing iso golekno aku. Nah, itulah kira-kira. Nah, ndekne nemokno akal. Akhirnya pada suatu ketika ada perintah untuk semua rakyat Baghdad dari Raja bin Yusuf tadi, bahwa
semua rakyat di Baghdad besok hari ini wajib mengumpulkan telur di alun-alun. Semua wajib, kalau tidak akan mendapatkan hukuman. Sehingga semua orang-orang Baghdad ini akhirnya mengumpulkan telur. Pokoknya telur, mbuh telur apa karepmu, pokoknya telur. Dikumpulkan di alun-alun. Jelang satu hari ada pengumuman. Jadi wong Baghdad bingung, iku aturan apa nih? Mosok kon ngumpulno telur ning gone alun-alun, iki aturan bangsa apa kok umpamane bupati-bupati dan kon nglumpukno telur ning gone alun-alun, pokoke salehke ning gone alun-alun. Lu jelang satu hari umumno neh niku bin Yusuf deloki saka adoh mbek mesam-mesem. Wis nglumpukno kabeh. Jelang satu hari ada pengumuman lagi bahwa semua pemilik telur diwajibkan mengambil telurnya masing-masing dan dibawa pulang. Masya Allah. Akhirnya ini model apa lagi rakyat ini, wong telur kon klumpukno kari-kari sesuke kon njupuk. Ya ono apa iki? Akhirnya berbondong-bondong ke alun-alun dan mengambil telurnya sendiri-sendiri. Tapi dos pundi kon iso entuk telure dhewe, wong telur niku hampir sama. Terus bingung bareng tekan alun-alun, lho. Telurku ndingi tak dok endi ya? Ketok ini kene tapi kok ketoke dudu iki, ketoke kok ketumpuan. Akhirnya walhasil pokoknya njupuk telur siji ngoten mawon kok balik. Silakan kalau sampai di rumah diceplok, didadar, diapakno monggo. Karo Raja bin Yusuf Nau. Akhirnya saya tekan oma ya ono sing didadar, diceplok, di telur mata sapi dan lain sebagainya. Campuran jamu lah, macam-macam. Nah, bakdo niku Raja bin Yusuf niku merasa menang. Lu menangnya ning ndi? Akhirnya ndekne ngangkat seorang gubernur. Setelah gubernur diangkat bertahan lama. Wong Baghdad ndonga mboten ijabah. Wis ndonga ora ijabah. Pemimpin mau ora ana ndandhe, ora ana balak, ora ana apa. Sehingga wong Baghdad niki bingung lho, biasanya ra ngene kok. Dongaku mandi, donga kita semua itu mandi kok. Setiap kita ndonga niku Allah mengijabahi, kenapa hari ini tidak? Akhirnya ngundang wong arif saking Monco luar kota. Didatangkanlah di situ, disuruh mengikhtiari kenapa doa kita orang Baghdad tidak dikabulkan oleh Allah. Ternyata setelah orang itu berikhtiar dapat jawaban. Dan jawabannya cekak. Ini berkaitan dengan makanan. Wah bingung kok makanan piye. Akhirnya beberapa orang nyadar. Iya ya. Iki bab telur ndingi iku. Sing tak pangan mbah telure sapa? Sehingga makanan itu tergolong syubhat. Yang mereka tidak tahu apakah telurnya dia atau telur orang lain. Tergolong syubhat. Dan makanan yang syubhat itulah menjadikan doa tertunda. Lundahane ya kok pakanan sing ngoten lho. Iki secara fisik mawon ndadekno tertundane donga. Lah ndahne ya sing bangsa ati. Lho ada cerita yang semacam itu. Ngene ngati-ngati, hati-hati, babakan hati kita hati-hati saya. Jadi yang berikulah kalau orang lain teman kita melihat ada kecurangan dalam hati kita, mereka juga akan meninggalkan kita. Apalagi Allah yang tahu persis hati kita. Hanya Allah tempat kita meminta pertolongan. Semoga Gusti Allah Ta'ala benanya hati ini kita. Kita sedaya. Wal aslu salisu tawi pokok kang kaping 3. Iku annal qalba sak temene ati. Iku malikun raja utawa koyok dene ratu. Mutaun kang denut
wa raisun lan koyok dene kepala muttabaun kang denut. Fal a'dha mongko utahi pira-pira gawuta kulluha ya sekabehane a'dha iku tabaun kang anut. Fa idza saluha mongko nalikane bagus apa al majbu'u perkara kang denut ya saluha mongko bagus apa attaba'u pira-pira pengikut. Wa idza istaqama lan nalikane jejeg apa sapa al maliku raja istaqamat mongko dadi jejeg sapa ar-ra'iyatu rakyate. Wa yubayyinu lan mertelaake laka maring sira apa zalika mengkono-mengkono tabiyatul a'dha'il qalbi apa ma barang ruya kang den riwayatake anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu sak temene Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi anna fil jasadi sak temene iku tetep ing dalam jasad mudghatan ana geteh kempel. Idza saluhat nalikane bagus apa mudghah ya saluhat saluha mongko bagus apa al jasadu jasad kulluhu ya sekabehane jasad. Wa idza fasadat lan nalikane rusak apa mudghah ya fasada mongko rusak apa al jasadu jasad kulluhu ya sekabehane jasad. Ala eling-eling wahya utawi mudghah iku al qalbu ati. Wa idza kana lan nalikane ana apa solahul kulli baguse sekabehane a'dha iku fi dzalika tetep ing dalem mengkono-mengkono baguse ati ya wajaba mongko wajib apa sarful inayati ngengokake sejo ilaihi maring ati mencurahkan usaha kepada hati. Yang ketiga pokok yang ketiga untuk menghadapi hati yang pertama bukan berkaitan karo ayat Allah, yang kedua berkaitan karo hadis Kanjeng Nabi. Yang ketiga maka ketahuilah hati itu ibarat seorang raja. Dia itu diikuti oleh rakyatnya. Diibaratkan seorang kepala, dia diikuti oleh anak buahnya. Maka fal a'dha'u kulluha tab'un. Semua organ tubuh ini akan mengikuti hati itu. Fa idza saluhal majbu' saluhat tab'. Ketika sing diikuti itu soleh bagus, maka yang mengikuti semuanya menjadi baik. Nah, kalau sampean menjadi seorang kepala rumah tangga dan sampean itu orang yang paling diikuti oleh keluarga sampean, bojone sampean anut sampean, anake sampean anut sampean, maka ketika sampean dadi wong apik, sampean apik lakune, anak-anake bojone sampean melu apik. Tapi ketika sampean niku ngawur, ya anak bojone rak sungkan-sungkan nglakoni ngawur. Lho kowe kok ngawur nang? Ora apa-apa. Seneni pakmu. Ha iku palane kok. Oh, aku lak anut dekne. Oh, ngoten. Kacang ra ninggal anjaran jare wong Jawa ngoten. Tapi nek sampean niku dadi wong saleh, anake sampean pikir-pikir. Wah, aku iki ape nglakoni ngene lek pak aku ra tau ngono. Aku ape ngene iki pak aku lek ngene. Wong iki koyo ngono mosok aku pantes ngene. Ada sesuatu yang mesti dia berpikir ulang untuk mengerjakan hal-hal yang tidak baik. Maka nek kepengin tangane nglakoni apik, mripate ndelok sing apik, kupinge kepengin ngrungokno perkara sing apik, lesane supaya iso ngucapno sing apik, sikile supaya mlaku ning dalan sing apik, maka sing dadi ratune, sing dadi kepolone, sing diikuti haruslah baik. Dan yang diikuti itu adalah hati. Nanti mulane raja, nak rajane jejeg ya rakyate jejeg. Rajane polah, rakyate ya polah. Nah, untuk menjelaskan hal ini
ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, inna fil jasad mudghatan. Di dalam diri kita ada darah, gumpalan darah, ada gumpalan darah. Ono daging kempel ngoten mawon. Darah kempel. Nah niku mulane getih niku sing dadi punjeri. Idza saluhat saluha jasadu kullu. Ketika darah, gumpalan darah itu baik, maka semua jasad organ tubuh ini menjadi baik. Mata menjadi baik, telinga menjadi baik, tangan menjadi baik, lisan menjadi baik, mata menjadi baik, pikiran menjadi baik. Tapi wa idza fasadat fasadal jasad. Ketika gumpalan darah itu rusak, jelek, maka jeleklah semua organ tubuh ini. Kata Rasulullah, ala wahya al-qalbu. Ketahuilah, gumpalan darah itu adalah hati. Ana sing kandha yo kowe nglakon lho, sing penting kan atine. Penting kok atine. Lha iku mah anggere atine apik, njabane apik. Tapi yo nak kadang-kadang memang ana ulama sufi sing nutupi kebagusane, nyamarake saestu, disamarake. Gurune Ibnu Athaillah, krana angger ketemu wong diambung tangane, dicucup tangane, terus diwalah masyaallah tekan sikil-sikile ngoten niku. Saking wong kepengin tabarukan, sedangkan beliaunya khawatir nek dadi takabur, khawatir nek gumbedi. Dia ingin menghindar itu. Terus akhirnya dia melakukan satu perbuatan yang aneh. Masuklah dia di tempat pemandian. Ning kono ndekne ngenteni ana wong teko, barang wis teko, ngerti klambine dicopot, tas-tase dijogek ning gone siji lemari, ndekne ngerti. Nah, wonge adus, tase dijupuk, klambine dienggo. Nah, jeneng nyak nyolong tenan kan mesti diumpetno. Iku dienggo, ditutono. Bahkan ndekne niku lewate niku justru ning gone lewatnya itu justru ning gone ngarepane wong sing adus iki mau. Ning gone sing duwe. Lewat nggone sing duwe pakaian. Lah akhire konangan. Ancen niate ben konangan. Barang wis konangan yo wis. Puarane digebuki ndekne. Barang wis digebuki, konangane tibake kuwe. Ya ana yaene kowe ku tak hormati, ya ana yaene kowe ku tak ambung tanganmu, ya ana yaene kowe ku tak kari-kari kowe ku jebulane maling. Mulai dina iku wis ndak ana wong ngurmati ndekne neh wis ora ana. Ora ana wong ngurmati ndekne. Lho justru ngoten niku ndekne malah sujud syukur. Alhamdulillah. Ora ana hijab maneh. Alhamdulillah ora ana wong, ora ana hijab malih ya ora ana wong sing ndadekno penggalange ndekne sing kuwatirake takabure ndekne. Wes alhamdulillah. Nah ana sing ngoten niku. Ya ana sing gila hormat. Gila hormat ya padha atine mbek jeroane. Nek wong ngoten niku memang nyamarno atine. Memang nyamarno atine. Tapi wong soleh tenan niku. Lah kira-kira sampean sesuk kecekel ngono terus muni nyamar lho. Aku nyamar kok. Mulane sandale tak jupuk. Lah kayak ngumpet-ngumpet. Iku ya jenenge ora nyamar, kelakuan ae. Ngoten. Iki niku gurune Ibnu Athaillah kados ngoten niku. Mila njaga ati niku ya angel, tapi nek kita gelem ikhtiar tenanan ya insyaallah untuk pitulung. Nah, untuk pitulung insyaallah gampang. Mulane di dalam diri kita ada segumpal darah. Ketika segumpal darah itu baik, maka kita menjadi baik. Semuanya akan menjadi baik. Tapi ketika segumpal darah itu jelek, maka semua jasad menjadi jelek. Segumpal darah itu adalah hati. Nah,
adalah hati. Lah nek mun ngertos wa idza kana solahul kulli, ketika jenengan wis ngerti bahwa hati itu menjadi punjer semuanya. Ketika hatinya soleh, maka semua organ menjadi soleh. Maka wajib sorful inayati ilai, maka pusatkan perhatianmu kepada hati. Jadi nak sampean wis ngerti bahwa hati adalah pusat semua organ, maka pusatkan perhatianmu ning kene hati. Oh nek ancen ternyata hati sing dadekno bagus semua organ, ya hati iki sing paling kita perhatikan. Aja nganti hati niki rusak. Mergo mesti kok berakibat berefek pada rusaknya organ-organ yang lain. Al aslur rabi innal qalba khizanatu kulli jauharin lil abdi. On 1 jam pon. Nenak kesuwen niku nelasake pulsa. Mergone iki berkaitan kalih pulsa. Dadi nggih ya sak jam mawon sing teng mriki penak. Tapi sing ning omah niku muter mawon ra metu gambare niku. Imun mugi-mugi wonten manfaat barokah fitar ini amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara waftah qulubana futuhal arifin wakhrijna min dhulumatil jahli wa karimna binuril fahmi birahmatika ya arhamar rahimin wa nawwir qulubana ya Allah binuril ilmi wal hidayah wal hikmah wal maunah wa tsabbit fi qulubina subutal iman wal islam wal ihsan wal irfan warzuqna taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut ya rahmanat dunya wal akhirah iqdi hajatana fid dunya wal akhirah wa atil umrana fi ta'atika wa mahabbatika wa ridhaka fid dunya wal akhirah. Allahumma yassir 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 wa la tu'assir yassir lana ya Allah wa la tu'assir fi umurina umurid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyyi ummi syafi'u musaffa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Balligh maqasidana Firlana ma madaya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa Sidana wa firlana ma madaya wasi'al karami. Barakallahu li wa lakum wa nafa'ana Allah wa iyyakum wa taqabbalallahu minkum wal 'afu minkum wallahu muwaffiqil aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.